Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol ora masalah. Eneng sing nuku, bengi iki pancen ditumbas. Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali, wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yatra. Heeh. Gong, Lu kok meneng wae ngopo to? Aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan terus. Wah iya. Wis ora apa-apa ya. Karang jeneng wong ki dhewe-dhewe kok ya. Bayange nek Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ah iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ah iya ya ora apa-apa. Gong iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awak dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Mun aku obah mana? Mama. Mama. Mama, mama. Obah kae mama. Ngono ya? Ayo. Dilalah awak dhewe iki duwe apa channel YouTube terus iso dilupayangan lumantar streaming. Nah, iki sing kaya ngene iki ya, Tre ya. Ya. Turu rame awake dhewe kanca-kanca dalang ki wis pirang-pirang sing padha duwe channel YouTube kabeh saiki wis padha wayangan. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa, iki pariwisata wis dibuka. Wis. Pancen Parangtritis barang wis dibuka. Rangkusuma? Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Ki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa ki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Nggih, sing penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Moga-moga cepat selesai. Moga-moga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin nggih Pak, wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok Pak Keta. Nggih, Pak. Nggih, diterusé Mas, monggo terusé. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, nggih. Di close up lho, Cah. Oh nggih, pasuryane Pak Kondang nggih. Oh, dipateni. Ha iya. Heeh. Parangtritis wis di papan-papan pariwisata wis dibuka, aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh ngono ya, Gong. Ha iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa. Parangtritis ki yo ngumpulke massa. Iya. Ade pentas yo kudu entuk. Ya, dikenai wektu tekan sok kapan? Ya, apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong. Heeh. Ana ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontone awake dhewe. Mula awake dhewe disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya, ya pancen bener. Ane nek ana Covid iki kalahe kopet. Oh.
Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon ra entuk. Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang e. Ha iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh, kanggo nyuguh kanca-kancake apa? Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke COVID-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae to? Ya, wis akeh kabar sing membare wis akeh sing dadi adewe wis rasa perlu wedi asal tetep anu jenenge iki social distancing. Waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak ki nang bis. Iya. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Heeh, pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Heeh, pakaryane dhewe iki seni. Heeh. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ha iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki ngenehi apa dene biaya kanggo pemerintah daerah sing daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Ah dhewe pintas ning pariwisata ya ora masalah ya, Ter. Ha iya. Sing penting iso mangan kabeh. Ha. Lho piye aku ana sing arep mulih, Ter? Ora kok ming pindah nggon. Ana layang saka sapa, Gong? Kejaba engko ngaturke lagone Ageng Pak Kondang iki ana susulan saka Bapak Oki Wibowo saking Amsterdam utawa Suriname. Nyuwun gendhing rujak jeruk sampun nyawer 1 juta nalika tanggal 31 Mei kemarin. Weh, keliwatan. Kali Mbak Kesian Drupadi pamundutan lagu Setia Tuhu saweran 800.000 sudah masuk 31 kemarin. Wah, kuwi kapokmu kapan? Wis tagih-tagih ngene iki piye? Tak caosi nameng tembang aja kuwatir. Apa mau rujak jeruk karo Setia Tuhu? Heeh. Terus ki mau ya ana kakak kelasku nang SMP mbiyen. Ya, saiki wis dadi juragan buah-buahan. Weh. Saiki nyumbang lah ono jenenge iki apa nyawer 2 yuta bengi iki. Ya. Njaluk apa? Njaluk patine gareng. Matan. Kantil jasmu ora. Pateni. Ya omong meneng wae wis. Enak. Aku ki mumet tenane. Kowe ngerti ora? Aja kowe ora seneng to karo aku ki walang to. Heeh. Iki ora ming warang, gareng ponge tak pangan wis. Gragas tenan kowe. Tak golek orang-orang, hus. Ki ana neh. Heeh. Terus iki aku duweni misi, Truk. Ya, tak aturke sik ya. Ya, aja kesusu. Heeh. Iki ana piyai Jakarta sing wingi rawuh mrene ning aku le omong-omongan 4 meter kok. Iya, ora apa-apa. Piyai Putri ya kagungan bapak ning Jakarta kono jenenge Bapak Ibrahim Muhammad Seno. Oh, jenenge Islam kuwi. Dialah beliau niki wis sepuh, Truk. Heeh, wis sepuh. Terus kecelakaan neng tol. Oh, tol Cikampek. Mbok Cikampek mbok Cibubur aku ora ngerti. Nek pokoke kecelakaan neng tol. Heeh. Kecelakaan neng tol. Lah aneh bapak kuwi Bapak Ibrahim Muhammad Seno kuwi iki seneng banget karo wayang. Dilalah sing disenengi ya ming Bagong. Oh. Nyandange wae. Kaya ya. Bareng mau latihan ki engko talune Asmarandana wae. Asmarandana iki sing piye to? Wah, la iki wah. Cilaka iki. Ya wis ora apa-apa. Sapa wae iki? Sinden sing beda karo apa jenenge iki? Slimen 1 dan 2 yang kemarin? Ya. Ki sing mepet aku ki Mbak Oriza. Ya. Mbak Ika karo iki andalane Tatin. Ha iya, karo Mbak Wahyu. Mbak Pras ora meru. Masuk cemplung sumur lho. Wah, wah. Prastiwi. Heeh. Mesake kowe iki seneng ora? Ya diaturke rujak jeruk
panyunan saka panjenengane Pak. Nek ana penawaran lukisan mau terus diwekake aku ya Mas. Ya, engko gampang. Diwaku. Ayo. Saka Mbak Bapak Oke Wibowo saking Suriname nyuwun gending rujak jeruk saweran 1,1 juta. Weh, sudah masuk tanggal 31 Mei kemarin. Heeh. Sing nembang sapa kok minggu meneng wae iki? Orisa. Oh iya. Wah, jan kok. Dadi kaya molen kaya ngono ya. Bareng bar peputra terus ora nyambut gawe lockdown nang omah. Heeh. Meng mangan turu ayo wis. Kaya molen isi nanas. Abedane apa nanas karo isi gedang enak isi nanas. Ha iya. Iki sik ana transferan. Menawi saged kirim salam-salam kagem kangge Sutrisno Budaya penggemar Kisena Nugroho kali rencang-rencang Kliwonan Kaliyoso. Nggih, menika saking penggemar Mas Seno, Mas Likin. Oh nggih. Transfer 200.000. Mas Gun menika enten ingkang nyawer 300 nyuwun tembang Sinom Parijoto Mbak Orisa saking Pak Miskamse. Oh iya. Matur sembah nuwun. Mangga karo ditembangke ya. Neno karo engko tak selani maca nawala ndak ora. Mangga ya. Wah, ayo ini ya suarane ajeg kok ya. Orisa suarane ajeg malah. Awake saya gedhe kaya ngono mah. Ajeg. Ah mesti rada sesat to kuwi nganune apa? Kebayake. Ha iya. Nggih, niki pun kula gedhekke. Oh, kandhane ya. Kula deder. Aku bayake mesti do sesak kok ya. Mula aku mau lagi tengok-tengok nang kursi kono pas Orisa teko ya krungu suarane saka dhuwur mlaku medhun ki pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk. Pletuk-pletuk ki suara apa? Nah kowe ora krungu kok. Kowe iki sangane gawe juwit. Ih kowe. Kawula Wayang Jlimen meneh tanggal pira, Gong? Tanggal 5. Ya, tanggal 6. Heeh. Tanggal 5 sing numbas sapa? Aku ora hafal pokoke jadwale tanggal 5 tanggal 6. Oh iya, kok ana swara banyak, Pan. Ana kile wayangan ning kebon ya, Tru. Ha iya, wetan kuwi kandang banyak. Ya, kulon kandang sedikit. Heeh. Biar aku ngelucu sithik wis do krasa ta wisan. Ya. Oh, kae. Ana demit. Oh. Jare piyai mbiyen ki banyake kling-kling ngono kae ana demit. Oh, wetan kuwi pocongan. Pocongan iki saiki ra ana. Ra ana wong do mati buntel plastik ora buntel ngono.
rujak iki necer jero karang kadang kala praisuwe iki sosok swara ki sok ora do dilatih ya. Ah iya. Dadi nyuwara culun iki kaku-kaku piye? Heeh. Hanya Wahyu kae nyatane sing sinden pojok dhewe kae ora tau latihan bendina ya gerok terus. Okean ragi. Sok meneh. Heeh. Nek arep ngapa-ngapa iki bojone kon wisuh sik. Oh. Isih gupak ragi nggo ngapa-ngapa ya empuk kabeh. Aduh. Adi nek dipecen menyek kabeh kaya tape. Lengene dadi tape. Ayo sa. Rujak iki nacer jaro Matur sembah nuwun saking Mas Edi saking Korea. Ya, nyuwun lagu apa? Setya satuhu. Oh iya. Ya engko diaturake. Wah, matur sembah nuwun. Monggo. Ya 100 dadi 200. neng layah lambah Neno. kula Jawa lombok rawe Ora suwe Joget Citra. Ya. Men ketok gagah kaya mayang tenan. Ha iku mayang tenan rumah sam. Maksudnya sewengi ae lho. Heeh, iki rak ming 2 jam, 2,5 jam. Sing semangat terus. Oh, aku semangat terus kok, Gong. Rasa kuwatir pokoknya. Oh, tetep gleleng tetepan. Ancane do ning omah ora mayang, aku tetep mayang. Wah iya. Pokoke kowe ora getun Juni oke banget. Oh, rasa derenge kok, Gong. Marai lara ning ati. Ya, ora suwe, mangga. ora suwe bapakne do lewos teko kabeh yo tanden tantang tak gendet de nakun tak de lo ing Bye.
Kono dienggo wong loro wae kono. Romansaku pentas kok karepe iki aku kira dikaenggon. Ora kowe iki ngoso-oso terus ngopo to? Ngene lho, Tru. Iki kan pementasan bersama. Heeh. Iki kan ibaratnya kaya PNS. Ha iya. Gajiannya akhir bulan. Heeh. Pentas bareng ki ya aku ya pentas. Aku iki mang kepala sama kepala meng karo Gareng tok iki aku njur dibagai apa? Lah kowe iso apa? Engko mengentek-entekke wektu lho, Kong. Ora apa-apa. Aku kangen ya, Tru. Ya. Nyejak ini. Mundur, dupak raimu. Iya. Nah, yo. Musike. Aku urung ditembange kok wis nggathukke. Aku wonge ra strontonane. Urung kapak-kapak wis tak gathukke kok. Mangkene iki rasane ati hidung rasane hidung ayo ben kaki kepen kaki waduh jan gupak mblek ayo rambut ini leher ini tundet tak wes liwat sak ketukan ora apa-apa ayo dibawani pocong waduh mastere pocong ora menyang ayo ras coba pocong tatin. Ayo, tatin iki sekali-sekali nembang pocong ora ming gundul asmara wae. Gubuk kok gundul. Yo. Ya. Ngilmu iku aku jane ya kangen nembang-nembangan iki ora ming gundul asmara. Heeh. Terus apa jenenge? Lali utange, lali janjine. Tembang kampleng, tembang kangen. Kok tembang kampleng ora? Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun. Minta bawa lagu aja turu sore kaki yang nembang Mbak Tatin. Oh nggih. Salam kagem Pak Kondang. Saka sapa, Gong? Lho kepiye to, Bos? Oh iya, partisipasi 1,5 juta. Halo Bagong, sehat-sehat Ketua Pemuda Karangkadempel. Sehat Bapak Tumiyono, kula tenggo tanggapanipun. Ya, Pak Tumiyono wis kepareng pejen iki atur pasumbang. Oh ya, booking tanggal 9 Juni Selasa malam Rabu. Nyawer 1 juta, gending pepeling Mbak Ika. Siap Pak Tristianto. Tulis Gun. Ya, tambah meneh tanggapane. Wah, edian ngono. Mbladek aku, Tru. Ah iya. Ya iso ora apa-apa. 2 jam ora masalah. Yo. Are wae kaya ngene iki leku banget mikir karo kanca Wiyagara sinden karo kru lho. Ha iya. Aku dhewe rasa tok gagas. Aku wis pendak tangi turu glegah ki lho kesuwen mangan apa ya lho. Tangi glegah aduh Tatin ki sing kolawuhe apa. Nang omah ana sing diliwet ora. Tangi glegah aduh prayit mati apa ulung. Iku aku bendina meng ngono kuwi sebagai mula terus aku gawe wayang cimen iki ya tak dol murah-murah sok dilumpukke nek wis nganu terus didum kanca wiyaga sak krune. Wah, kowe ora njaluk, Gong. Njaluk. Percuma. Yo.
jebul abot dadi pimpinan gitu. Heeh. Saya sing do duwe pabrik kae. Ayo sing do duwe karyawan oke. Aku ndek karyawan pira? 26 penabuh sinden 26 ya 50-an lah. Iya, kuwi tangi mau musim corona iki anggere tangi wis pikir aku ki wis tekan ndi-ndi. Heeh. Wah, jan sing tukang gambangku solikin kae cangkeme isih ora. Edan. Pokoke sarwa ning ati iki, "Oh, tenan asli. Ayo sing jeneng pimpinan tanggung jawab ra ngene iki." Wah iya. Ya syukur go ngono. Goleke kanca-kanca piye carane. Ayo untung duwe channel ya. tegese kas nyantun sani ya buma bojone Bathara Kresna nek krungu piyaine dicokro ndasmu. Ya Satya Putya pangekesi tur angkara Yo. Wah. Ha iki lho sing apik nang kene iki arep wong pira hitungan terus. Ha iya. Paling pol wiyagane wong 8. Ah sidene 4. Nek nabuhe jan semangat-semangat. Iya. Kok saya tambah to. Iki pancen tak trek kok. Men do dirungokke sisan. Iya. Gandeng pabrik-pabrik buka. Heeh. Papan pariwisata buka. Heeh. Iki saya mundak iki wonge tak tambahi kok engko terakhir kali komplit. Heeh. Ben sisan. Ha iya. Akhirnya kok dibatasi terus. Din sekalian sisan ana pamundutan aja turu sore kaki Pak Tumiyono. Ya. Ora kaya biasane iki. Heeh, biasane piye? Biasane saweran iki masuk kantong pesinden iki masuk tabungan celeng. Ha iya. Masuk tabungan. Besok didudah bareng-bareng. Jeng napa Pak? Iso nek akhir bulan urung tak dudah sik. Terus selama bulan ini pripun? Lho, ya ade prihatin. Wong ki ketaman apa? Kesusahan ki kudu ikhlas, sabar, nerima. Kaya iki lho. Ora dilawuh golek gareng pung. Sinden kok panganane gareng pung ta iki. Medeni, sok suwe-suwe ampal bareng. Ya enak nyatane nek lambe sing do. Aku terus delok Ika ketoke ayu ki terus piye ngono lho. Merinding aku. Ayo. Aja turu sore kaki. Engko terus setya tuhu. Ya. Kebeling Mbak Ika. Heeh. Angko Wahyu. Wahyu ki so engko nek nembang malah mlenyek kabeh. Harus sing lanang mung dirageni. Heeh. Yo. Aja nganti kaya tatin kae lho sa. Awake gedene semono kae kok nek nganti tiru babake memeang. Lah, apa maksudnya? Ngapa? Upama kowe iki omahe jejer karo tatin wis. Ora iso mbayangke aku. Pemean kok mubeng omah. Sa, kempiten wae kuwi sa.
Nek nganti lali ra dintas. Terus tangga teparo do tengok nang ngarep memean kuwi dikira sorot. Maksudnya kok sorot? Hah? Kok sorot? Ayo kaya layar lebar di jereng kae to. Ngapa to hai-hai? Padha ae bajumu. Nyangking pokor kancanane tanggal catet Pak Tristianto iki. Heeh, booking. Sandang kelawan pangan Channel Dalang Sino 7.500 penonton, channelku Kisah Nugroho 3.500. 11.000 kayak stadionnya ramot lho, Tru. Stadion ngendi? Stadion ki muate 150.000 ana Selasa ora. Ning akeh tenan penonton ki termasuk akeh. Ha iya. Terus ya iku endi? Lho, kowe iki cakepan kok ya iku kok endi ora? tak kempit lho. Aku gelem tak kempit panon ra tok rageni. Ndak melenyek. Kempit sa. Bagian nipo pepeni ning ngarep omah terus ana wong mara. Nuwun sewu Bu nyewakaken dekor. Mboten. Mbok ora bahas kuwi ngopo ngono lho. Lah niki niku tak kula. Wong melek sabarana rimo krungu tembang ngene iki rasane ning ati seneng ya, Gong. Ha iya. Aku nek ra seneng ki malah nek do diumumke aku tau muring lho, Truk. Muring piye? Ayo petugas-petugas kesehatan ki mubeng desa. Ha iya. Aku tau tak rungokke ning pinggir dalan. Ibu-ibu, bapak-bapak, selaminipun Covid menika mboten sah medal saking griya. Wah, nganggo horen kae do numpak kol bukaan. Maem sing sehat-sehat, nggih. Maem napa-napa sing bergizi awake dijaga, sayuran, telur, ikan, lan menapa kemawon. Ampun kesupen mimik susu. Ngono kae. Batinku iki wis ra ndedit nggo tuku ndok kok kon mangan ndok aku. Ha iya wis ra kuat nggo tuku susu barang ya, Gong. Wah nek kowe iki isih ana ning
Maksude heeh. Maksude iki jek ana ning ya ra enak. Ha iya. Ah saking krepet ta, Tru? Ah iya, mangan apa? Oh, mangan tempe nek saking krepet ya ora enak. Iya. Makan tahu nek saking krepet ya ora enak. Ngombe wedang woh nganti jero kaya DPU. Ah iya. Ayo, wis ora ana gunane apa-apa. Wis pokoke saiki yakin semuanya enggak ada apa-apa lah. Selamat sehat. Ngono iya. Arep ditibake apa? Ya nang sing nyuwune mau sing nembang Mbak Orisa Sinom Parijata ketoke. Heeh. Monggo terus Mbak Ika pepeling. Ah, wis komplit. Ya. Isih ana Setya Tuhu, Gong. Waduh. Setya Tuhu isih. Engko nek wektune blandang ora santai wae. Pancen iki lakon diringkes-ringkes dadi ya nyuwun pangapura. Heeh. Neno. Ya sa. Geronge, ya kanca-kanca penabuh ya karo gerong. Wah, mesti luput lenabuh. Sing lanang seni aduh. Ora kulino. Payek mangkat. Kok goleki bojone ora. Ya. Mbak ana kaya ngene bojo kowe kaya payek dele. Kaya payek kok bangga. Gir. Saniman sing wadon saniwati ayane mupo aja kasusu sanae jembar arine lamo ya ayo langsung to Pak mboten apa mboten ngendikori ya wis rampung kok malah cengenges wis ngono gek ngopo kok malah wis rampung kok malah guyang-guyu ngalih diselingi ngendika jenengan ora tak selingi langsung wis rampunge gek apa butuhe kok malah yeah. Swarane apa setyane kelakon kloter kedua Paguyuban Margolaras. Wah iya. Iki sesuk mumet nek sing kloter ketiga terus. Ah iya. Iso mecahke sirah tenan.
Mangga lukisan Bapak Nasirun kagem pengobatan Bapak Muhammad Ibrahim Sena. Ya, sing lagi koma ning rumah sakit. Ngersakaken monggo lajeng chatting kemawon wonten ing admin kula. Pantun pinten? Ngoten, nggih ta? Nggih. Mangga menika dipun close up. Wah, luar biasa lukisannya memang ya. Wah, Pak Nasrun pelukis internasional. Heeh. Kayak iki sing tawa dalang internasional. Ya. Padha. Heeh. Ya. Cerak orang ngampirke yo nanging aja loro langsung sambung wae ya, Gong. Heeh, mumpung isih apa pelok. Iya. Setya tuhu sik apa anu pepiling sik. Wah, iki tiwas tak gawake kendang jaiplu. Ha iya. Ya engko pepiling kan ana kendang jaiponge. Setya tuhu sik. Ya, sing karep wareng nyekar sapa? Mbak Ika coba sing sekalian dobel engko bar setya tuhu terus apa jenenge? Pepiling. Iya. Tatin ming sak aja turu sore kaki karo pocong. Weh, Tatin wingi wis melu ciliman pertama, ciliman kedua. Iya. Engko Tatin arep melu sing celemer keempat. Oh iya. Ciliman kok celemer. Ciliman. Iya. Ya. Langsung, Pak. Langsung wae engko dibawani entek-entekke wektu mergo iki mbayang ciliman ndak ora prayoga kedadian. Aku kang setya satuhu wit klapa ngebleki ndasmu. Nah ora apal rasane wit biyen kok wit klapa. Monggo. Aku kang Pak Kondang wis kirim ning wis rampung malah diluwi karo penyanyi Bapak Haji Kondang Sutrisno. Wah, matur nuwun. Bejane kanca-kanca ya, Truk. Ah iya. Awak dhewe kok ora tau entuk pecah ya, Truk. Ya entuk rasa kaya ngono kuwi ora. Mangga. Neno mugi rayu. Wah, kan wis. Alusan terus iki. Ah iya. Tiwase ngendang jaipong nggawa bojo barang ya. Ardika nonton, engko aku arep ngendang jaipong arep disoting, Bu. Oh, Mas, engko tekan omah soting dhewe. Mangga. Mukyanto berkae binti hatiku tansah limpah loing banyu
Persiapkan reng, persiapkan apa? Pindah slendro, pindah slendro. Wah. Ha iki sing ora iso ganti meng penggender ya, Tru. Penggender iki gawan. Ha iya. Pengendar iki ibarate pengendang-pengendar iki nek karo dalang kaya bojo, ha iya ora iso pisah, ora iso pisah. Slendro, heeh. Nyuwun pepeling saka Pas Tristianto sing bengi iki uga nyawer lan uga pesen tanggal 9 Juni. Wah, 9 Juni mayang meneh. Mayang meneh Tru wajian. Mangkat tanggal 7 ya, Tru? Iya, iya. Ayo adoh kok ya. Ayo. Oke mangkat tanggal 7 nyewa bis. Heeh. Bis loro kae ditumpuk terus cemplungi. Ayo. Iya, nek pepeling dibawani men komplit. Heeh. Kowe kok kuru wis entek-entekan apa piye? Pun, Pak. Ah, jan wis. Nyuwun kawelasan, Pak. Ayo diret-iret ora. Ngene carane, ngliwet sithik wae. Oh, sing madang Senin kowe. Senin esuk ki kowe mangan bojomu ora. Selasa esuk ki bojomu mangan kowe ora. Engko ora suwe-suwe ngirit, pokoke diselang-seling. Heeh. Mangan kok selang-seling. Iki panganane gur basem lho, Pak. Apa? Basem. Basem ki cara Gunung Kidul ki basem. Oh. Nek Y iki dadi Z. Oh iya. Heeh. Yayu yo dadi Zazu. Yo ayu Zazu. Wah jan cawe tok kae azu tenan. Ayu azu. Yo mangga. Rukun Islam kang lima puniki Monggo adoh lho reng iki. Oh direwangi mudhun tekan kene nek bali liwat ngalas-ngalas kae. Gunung Kidul ireng kidul kono. Nggo sopir kok. Oh nek ora nggo sopir ya karo bojone. Heeh. Kok ora weruh bojone ngetok. Lah iki rak ditutup pementasan iki. Oh, ora entuk mlebu. Aku ana wong guyu. Aku dolop. Weh. Tak kon ndelik dolop nang kiwa panggung loro, ngarep panggung loro. Ngono. Nek guyu bareng, aku men ketok penontonne akeh. Wah iya, men gayeng. Ah iya. Mreng para sesama arep atiku nek adoh ya ora usah bali. Ha iya. Sale nggonku kan dhuwur tak nehi kamar dienggo khusus nek sing do nginep-nginep kuwi. Oh, nek wiyaga bali. Awi jenengane pilih kasih nek wiyaga kon bali. Tak omongi to, gulune iki do ngetel-ngetel. Dadi nek urungku bantal ki mesti putih. Pengenane nggo turu wanda kok belang. Sing ngresiki angel dilondre ra ilang. Ya. aja padha ditinggalke Sing bunang kae arep turu nggonamu ya ora entuk, monggo ya awake putih. Ngecas. Oh ayo. Mosok ngecas kok nganti melesetke. Rukun Islam niku
Sahadate saka Mas Hermawan ya transfer 200.000 mugi saged berkah amin iki kanca-kanca dadi bantu penguripane iki mbok muni amin apa kepiye wong lambene dadi brangus ngono kok reng mbok sing sopan kaya kirik dibrangus nganggo master apa masker iki nggo tutup lambe ngene iki gunane apa itu ayo men ra tertular COVID yang jare karena bersentuhan terus kon wicik terus nganggo semprotang saiki ora entuk cedak-cedak saiki nganggo masker ora ana peraturan meneh masyarakat harap tutup ember ndase mangga angka siji kang angka loro solat dene kang telu Ramadan nindake poso nenane kapat zakat ping 5 ibadah haji nenane rukun Islam sampurna kendang jaiponge muni reng kendang jaiponge muni Gong bu aku sawangan bu waduh aku arep ngendang ya ayo men aja nganti sumpek nang omah iki garwane dijak men refresh pikiran iki men fresh aku bunek tenan terus metu ayo menguruh kirik ayo mlebu meneh ya ndelok TV metu meneh ngarepan omahku gawe blumbang penangkaran ikan nila wah emeng nilai kok bangga ora men pokoke apa-apa wis sing penting iso tak nggo hiburan iya do mati apa ya iki azo wah yo la ilaha illallah
Atur sembah nuwun beberapa pamundutan sudah diselesaikan ya, Tru? Iya. Wis pokoke kudu tetep sabar. Ning ngendikaning Bapak Haji Kundang Sutrisno mau, kejaba wae dhewe kuwi kena dampak Covid-19 iki aja tansah meneng ning berkreasi dalam bentuk apapun, berinovasi, obah rek. Oh, carane ngono, aja ming nampa manane. Wis meneng ya meneng. Ora gelem piye-piye, lah wis engko ndak kentekan dalan. Mula kudu wani obah, wani berbudidaya lan sak piturute. Nah, ngono aku malah ora kok piye-piye tak fasilitasi terus. Ya. Nek pas wayangan Slimen ora ana acara arep pengen wayangan nang kene entuk ora masalah. Ya. Kanca-kanca saka Ngayuja kuwi monggo. Ya. Ning ya kuwi ya wong kok ning ya kuwi ora. Mbah wong ya ora. Sound system tanggung dhewe. Heeh. Mangan tanggung dhewe. Wah, mboyo sing sembodo sithik gong padake Sleman. Sembodo ora. Kono kabupaten kene perorangan. Ya pancen bener ya. Rumangsane ora. Ha iya. Terus dalam rangka penyamaran, iki kok malah ketoke ngarep geger mburi geger sajake pancen ngono kok. Ngarep mau ketoke genderane Prabu Susarman saka Trigarta. Tingkes bubar mawon. Ya. Dibantu karo wong pejagalan jenenge Balawa. Balawa ki sapa ya? Ngerti ra? Balawa ki sapa? Balawa ki sapa? Limbat utuh. Wong totok mutar kowe. Balawa ki penyamarane Ndara Werkuda. Hah? Balawa ki penyamarane Ndara Werkuda. Iki rak rada nyamar kabeh to. Wah, aku wis dadi cobat e. Ha iya. Kowe dadi wong ngemis ning prapatan aku guyu kowe diserempet wong kae. Ayo men ora keterane aku gareng kok ndak tangan Kurawa kok ya. Petro tukang buruh gendong. Ah iya. Ha ning ketoke kok mburi, alun-alun mburi kok geger aku. Wirata kok kaya ketekan mungsuh meneh. Malah ora pangling kae lho. Wah, aku malah saya deg-deganku gek malah ketunangan. Sebabe apa to? Ndara Werhatnala kok malah kae lho. Dadi kusir-ngusiri Ndara Utara kae maju dhewe mapake kridane musuh. Yo, ditonton ya, Tru. Yo. Lang-lang ing driya mangu-mangu mangungkung